Halo Besti, apa masak kotokan pindang? Tak panas sisik wajane. Tak sepilno bumbune ya, lombok, bawang, brembang, laos. Terusan tak kei pete kawan salam. Cemplungno kabeh. Kongsrang kangsreng. Nasi wangi biasa. Iki lho. Ana tahu, ana tempe, ana iki pindang. Terus tak kumbahi pindangnya. Karo engko tak kei kemangi Besti. Masak aku bumbune dadi siji iki rek nggongso wis ora lah diwik-diwik nafsu kan. Kali aku tokno ngono. Alhamdulillah Besti tenggereng ana angin. Juri banyu Besti. Kanggo santen yo Besti. Aku masak kanggo santen. Yo cemplungno sisan. Yo pindange yo anune cemplungno sisan. Oh dibumboni uyah moto. Gula, roiko ngono sithik-sithik Besti. Iki aku masak mek sithik wong lekku ora masak. Oke kemangine kok wong lekku ora njaluk tak kei masak sithik. Umum Besti. Mangine lebokno. Oh wis mulai grimis neh Besti. Kali kungguri lho kok. Kali kungguri Besti iki sandanganku. Oh kene kali kungguri. Warnane ngono. Iki bokno kemangine. Kemangine akeh enak Besti. Oh sedep. Wis tindani nganti medhok sik kemangine. Wis ngene iki ya Besti masakanku. Aja lali di-subscribe, di-like, di-share, di-komen. Delok videone Besti wis masakane ngene. Sederhana, sepenting wareg. Nek nggo mangan, nggo yaiku njaluk sithik. Lekku nggo njaluk nggo yaiku maksude. Mau lekku goreng pitik. Bye bye Besti.